Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazaa. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Ibu, jamaah pengajian Ahad pagi, segenap pengurus takmir Masjid Al-Falah ingkang kula hormati, Mbah Yai Khazin, Mbah Yai Fahim, Mas Imam, sedaya kemawon ingkang kula hormati, kanca-kanca YouTuber ingkang kula hormati. Pagi ini Allah milih kita, ngersakaken kita, nakdir kita saged hadir di tempat mulia dalam rangka ibadah mulia juga dengan niatan mulia. Mugi-mugi kemuliaan ingkang kita lampahi beto maslahah hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ing ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, bimbing kita, paring contoh dhateng kita supados langkah hidup kita barokah. Selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Untuk kali yang kesekian nampi amanah kapure sowan sekedik nambahin jangkepi genepi rutinitas panjenengan pengaosan Ahad pagi. Alhamdulillah sampun dibuka kanthi waosan tahlil. Kula karo panjenengan niku kagungan paket ibadah, paket zikir sing namine tahlil. Tahlil niku kanggene kula karo panjenengan kadang-kadang yo mergo hubungan niki karo alam gaib, kadang-kadang awake dhewe iki karo tahlil iki yo jek kaya piye ngono. Padha karo jenengan diomongi pentinge ban. Ban niki penting, ngoten niku ya mek mosok. Lagi dong iki lek enek banjir. Lek enek banjir bandang ki jenengan duwe ban sitok. Dijoli mobil anyar oleh napa mboten? Oleh napa mboten? Ning kene iki enek banjir bandang ki jenengan duwe ban. Kuwi cara dijoli mobil jenengan oleh napa mboten? Mboten oleh, dadi pentinge ban dong ki lek wis banjir. Nggih napa nggih? Lek rong banjir iki enek nglumpukne ban mbok gawe yo. Dijak ngomongne tahlil ngono kuwi ya walah, urung dong. Mulai wis awake dhewe M A M A T I T baru dong telu. Lho nggih tahlil niku masyaallah wong ning alam barzah ki lek ditahlil seneng lho. Sampai sering kula critakne jenengan enek mbok rondo niku wedok. Niku duwe anak, jek umur 7 tahun diterne nang MI utawa nang TPQ karo ibuke. Teko TPQ karo gurune dikon ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya si bocah ki nerokne Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah yatim umur 7 tahun ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah niku langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti rene nggih Gusti enten dawuh, awakmu ning alam barzah, ning alam kubur. Omongono malaikat sing tukang nyiksa ning alam kubur, omongono ya kongkon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lho enten apa Gusti? Aku gak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lah kok anak iki ngarani aku lek aku ki maha pengasih lagi maha penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku maknane dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Anake iki lho ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih, Maha Penyayang. Apa aku penak lek arep nyiksa bapake? Jadi enten tiyang teng alam barzah dilereni siksane niku mergo si anak niku ngolehne kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Krana Allah wis dinyono, lek Allah ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Padha karo ngeten lho, Bu. Pak Imam niku teng Pagu kondang, lek diutangi penaan. Kowe utang ngene Pak Imam, mesti diwehi. Pak Imam ki lek diutangi ki penaan. Gek wis kondang sak Pagu. Ngono ki lek enek wong golek utangan ngene Pak Imam, arep ora ngutangi kan gak penak. Mergo wis kadung kondang lek diutangi penak. Ngoten lho. Padha karo kula wis kondang, kowe ngundang ngaji Pak Lukman ra tau gelem disangoni. Gek wis kondang. Kondang lek Pak Lukman lek disangoni ora gelem. Lho ngono iki kula lek ngaji disangoni kan ya ora gelem. Mergo wis kadung kondang Pak Lukman lek disangoni ora. Ya untungnya aku kok gelem. Jadi jenengan iso bayangne clear ngonekne kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Wong tuane ning alam barzah dilereni siksane. Adek wong Pagu ki gak enek sing kirim bismillah ki gak enek. Khususon khosoh bapak ibuku Bismillahirrahmanirrahim. Mboten enten minimal suratul Fa. Lho lek bismillah wis kaya ngono ndahne ya suratul Fatihah. Lek suratul Fatihah kaya ngono ndahne ya lek tahlilan. Mergo tahlilan luwih komplit timbang Fatihah, Fatihah luwih komplit tinimbang bismillah. Lho lek ngono tahlil niku del-del, Pak. Aja sampe enek wong muni tahlilan apa teko, tahlilan apa enek manfaate, Masya Allah. Ibnul Qayyim niku kagungan kitab namine Ar-Ruh. Ibnul Qayyim niku seorang ulama sing digegondelan wong Wahabi. Wong Wahabi niku wong sing gak gelem tahlilan, gak gelem mulutan, gak gelem rejepan, gak gelem ziarah kubur. Niku gondelane sering Ibnul Qayyim. Lah kula duwe kitab namine Ar-Ruh. Kula waca teng mriku enek redaksi yang istimewa. Ibnul Qayyim dawuh, waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihajin aw qira'atin tasilu ilaih. Wong ning alam kubur kuwi iso dindek siksane, dilereni siksane. Keluarga kula karo panjenengan ning alam kubur iso dilereni siksane. Niku lek dawuh Ibnul Qayyim siji kok dongakne. Utawa kok slameti, kok sedekahi, utawa kok jaluk ning ngapura, utawa lek durung kaji amanahno kaji. Utawa kok wacane Quran utawa zikir sing ganjarane kok kirim ning ngene sing wis mati. Lah didongakne, disedekahi, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran karo zikir, kuwi lek ning Pagu jenenge tahli. Tahlilan iki kan didongakne ta? Wau Gus Fahim donga napa mboten? Sampe nek ning omah kan tahlilan niku lho malam Jumat, tahlilan niku enek dongane ta? Au bisa dakoten tahlilan iki yang apa oya? Tahlilan enek niange apa oya? Lah kuwi enek rotine barang kuwi. Iki bisa dakoten jenenge. Kuwi mau rotine nggawa dhewe apa kok kene niku? Keng mriki. Sampeyan ra nggawa? Blas. Ya Allah, nak nggawa. Au bisa dakoten utawa dislameti. Au istighfarin utawa dijaluk ning ngapura. Au qiraaten utawa diwacane ayat Quran wis. Apa diwacane kulhu falak binas, ayat kursi akhir Al-Baqarah. Au utawa zikir la ilaha illallah. Kuwi wong ning alam kubur dilereni siksane. Mula sing sregep melu tahli. Ngono lho Bu, wong bismillah kaya ngono kok. Malah awake dhewe duwe tradisine jenenge kirim arwah. Enten apa mboten? Biasa lek arep Ramadan masjid musala ngene tahlil bersama enek kirim ar. Lho. Apa enek dalile? Niku Ibnul Qayyim malih sing cerita. Enek bocah gak tau nyodakoi wong tuane. Bahasane wong Pagu, enek bocah gak tau nyelameti wong tuane. Akhirnya ngimpi petuk bapake. Di dalam mimpinya si bocah niku diomongi karo bapake. Dadi enek bocah pelit, gak tau nyelameti wong tuane sing pun sedo. Dalu mimpi dipethuki bapake. Sering tak aturin jenengan bolak-balik, jenengan ben paham, kok mimpi digawe dalil to? Ibnul Qayyim ki senengane nyeritakne mimpi, Pak. Ulama-ulama biyen iki kan senengane dawuhne mimpi to. Wong apik lek wis sedo iki kok di ngapura utawa ora iki enek sing liwat mimpi. Piye yu nasibe awakmu? Alhamdulillah, aku ning alam kubur di ngapura karo Allah. Kathah to kitab-kitab nyeritakne redaksi ngoten. Mergo mati ki rena loro, Bu, siji mati nyawane dijabut gak dibalikne, jenenge mati bablas. Enek ta wong mati bablas gak balik? Nomor loro, enek wong mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne, niku jenenge turu. Wong turu niku mati. Mula dongane tangi turu, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Tak terjemah nih, alhamdulillah Gusti jenengan nguripi lho. Kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi wong turu niku mati. Mula lek ngrungokne ngaji karo turu berarti wonge. Lek enek sing turu tulung sandinge ndang muni sing buanter, iki dinepne apa diterusne. Mergo wonge turu, lek turu berarti mah. Mula lek sandingmu teklak-tekluk ndang diwacakne surat Yasin, mergo wonge arep mah. Aja turu. Hei, aja turu. Aja turu. Lek turu berarti wonge. Bu, engko lek sandingmu turu ndang buanter, lek mu bengok innalillahi. Lah nalikane jenengan sare berarti sedo to. Wis tak jenengan niku lek sare wau mati to. Wis, lek sampean sare niku mati terus ngimpi petuk wong sing wis mati berarti wong loro gak padha matine to. Iya apa ora? Jenengan ki lek sare berarti mati. Lah bapak ibu jenengan ya pun sedo. Jenengan sare berarti mati, bapak ibuke ya wis sedo. Berarti wong loro kan padha matine. Lah lek jenengan mati terus ngimpi petuk sing wis mati iki jenenge sampean ketemu ning alam kematian. Ngono lho. Sampeyan iki lek mrimpekne wong tuane ning alam kubur seneng berarti ya seneng. Lek susah ya susah, tulung ndang dislameti. Syekh Ihsan niku ngoten niku dawuh. Syekh Ihsan Jampes. Kon nylameti. Ngono lho. Berarti kono ki ya susah tenan mergo sampeyan ngimpi. Ngimpi niku mati, petuk wong mati berarti wong loro padha. Lah iki si bocah mimpi petuk bapake, "Le, kowe dadi anak aja pelit-pelit. Kowe ki lek mangan lawuhmu gerih apa pindang, lek nek kucing nang sandingmu. Pakakno gak ketang buntute, gak ketang sirahe. Niatono ganjarane kanggo aku, Le. Kuwi cilik kangge awakmu, gedhe kangge bapak nang alam barzah." Cobi to. Jenengan iki lho dahar lawuh gerih. Ndase kok tugel, buntute kok tugel. Bismillahirrahmanirrahim, Gusti, kula sedekahne kucing ganjarane kangge bapak ibu. Cilik kangge awake dhewe. Ning gedhe kangge sing ning alam barzah. Nek sampean iki urung tau pisan slametan beleh gerih ya urung tau kok. Urung tau to beleh gerih? Beleh pindang urung tau to? Lho lek ngono slametan iki enek dalile enek, Pak. Apa meneh jenengan nglebokne dhuwit iki lho, enek komplokan lagi ngene iki, ngene iki, iki. Iki lho sing ijo kuwi lho, apa kuwi rupane? Pink, sing pink iki lho yu. Lah kuwi. Kuwi kok lebokne ning kono Gusti ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo. Cilik nilaine tapi besar kangge sing ning alam barzah. Mula lek enek sing pink mlaku kuwi isenono. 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 Enek sing dingklu, etok-etok turu ngene. Apa meneh jenengan kirim arwah? Duwite dilebokne amplop 10.000. Arwahe ditulis akeh 99. Malaikat batin lek ngedum piye? Lho, tapi 10.000 tukokne gereh ya kenek to. Tapi lek didum wong 99 ki lho, Pak Priya, mek dilati tok. Bu, selamatan nggih. Kirim arwah nggih. Sedekah nggih. Ganjarane dikanggekne sing pun sedo. Wong bolak-balik tak aturne, wong ning alam kubur lho ora sedo. Ning alam kubur iku lho jek urip, mula dikirim. Sampeyan iki lek slametan ngirim sing wis mati apa sing urip? Lah, mati nyapa kok kirim? Berarti jek urip ning kono kuwi. Sampeyan nek ning sawah ngono kae ngirim, berarti bojomu ning sawah urip apa mati? Lah iya, wong mati nyapa kok kirim ning sawah iki lho. Dadi sing ning alam kubur niku jek urip. Padha karo sampean ngirim ning sawah, berarti sing dikirim mosok ning sawah mati dikirim. Berarti sing ning kono urip. Ngono lho, mula dislamet. Lho, mula lek nyelameti aja diwatesi. Nylameti mok 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Lek wis muni 1000, wong pagu terus muni entek slametane. Bar 1000 terusno 1075, 1250. Mula ning pagu enek tradisi jenenge pengiling. Lek kiai jenenge haul, Mbah Ridwan kuwi kiai. Mula niki wau diniati haul, mergo kiai. Dadi lek kiai haul, lek sampeyan pengiling-eling, lek kiai haul, lek awake dhewe pengiling. Sapa gak ngerti karo Mbah Ridwan, waliyun min auliyaillah, kekasih Allah, haul. Wau dalu kula sowan dateng Jampes, ngaos teng Jampes acara haul. Haule Mbah Yai Malik putrane Syekh Iksan, mergo kiai haul. Lek wong biasa pengeling-eling, Pak Imam MC kuwi sok lek mati pengeling-eling. Endi wong mau? Ngono lho, pengeling-eling. Lurah Pagu barang ki ya. Heeh, kaya Pak Lukman barang ki sok pengeling-eling. Budil nggih tahlilan nggih. Mula lek arep pengajian denekne tahlilan nggih, wis kangge ndongakne wong-wong sing pun sedo. Terus enek sing takon, boten lho Pak Lukman, tahlilan sak mono kuwi lho dikirimne wong sakmene kae, bapak kula, bapak panjenengan, tiyang sepah kula, tiyang sepah jenengan, guru kula, guru panjenengan. Napa cukup? YouTube niki lho Bu, mek sitok sing nyoting. Engko wong sing di HP sak donya iki lho, eruh apa ora? Kebagian apa ora? Lampu ki kok iseni wong pira ya panggah ngono kuwi. Kuwi lho lampu kuwi lho. Diseni wong sitok ya padang ngono kuwi, wong loro ya padang ngono kuwi, wong telu ya padang ngono kuwi. Lah Fatihah ki koyo lampu ki lho kok iseni wong pira e padange panggah. Hei. Kok enek apa cukup? Enek lho sing muni, "Buh, sing dikirim yo akeh men ki Fatihah mek sitok, Fatihah lampu lho." Lampu ki kok iseni wong sakmene akeh iki sami ugi sami mawon, silit babi dientup tawon. Bu, deal nggih. Wis. Kula badhe ngaturne setunggaling dawuhe Kanjeng Nabi. Bertepatan kalih dalu menika, bertepatan saat menika senajan Senin niku tasik Rajab. Benjing niku tasik mlebet Rejeb. Lek sing sir poso monggo, poso Rejeb. Bu, poso Rejeb sesuk awal bulan. Senin diniati karo Senin pisan. Awal bulan plus Senin nggih. Poso lek saged. Lek sampeyan poso sunah enggak iso, lek pengen oleh ganjarane barokah poso Rejeb awal bulan, sampeyan masak sing akeh, sedekahno ngene sing poso. Nggih. Sapa sing nyodakohi wong poso, ganjarane padha karo sing po. Yuh, krana sampeyan uzur. Aduh, gek sesuk iki pas uzur. Kok yo awal bulan Rejeb, kok milik karo ganjarane awal bulan. Lah, tak masak sing enak, sing akeh, terus arep maghrib diterne gene sing poso. Yo luputku, ngapuronen, aku ki ra iso poso sunah. Iki aku masak enak ya yu, sampean gawe buka. Aku ben oleh ganjarane poso Rejeb. Ya Allah, tanggane. Alhamdulillah, matur nuwun yu tenan, tapi luputku ae, iki mau aku ya ora poso. Oh alah, kowe iki ya ora poso, aku ya ora yu, aku ya uzur. Lah iki lho aku masak akeh iki lho. Ayo ditereni ketua muslimat ranting Pagu. Tak delok mau sore kok mlakune iki mlembung. Adik lambene kok ya garing, pre ya poso. Wong loro budal ning ketua muslimat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, eneng apa lho kok padha nggawa rantang? Ya Allah, niki wau kan awal Rejeb, panjenengan ketua muslimat kan yo mesti poso. Ya Allah, jenenge anggota muslimat kok beneh men padha nggawa rantang. Tapi sepurane ae, iki mau aku ya ora. Lha iki lah aku masak kaya ngene iki lah, ayo digongeni Pak Imam. Mendah lek ora poso, wong ya tukang nata pengajian. Kanjur ora pantes lek ora poso. Akhire wong telu budal, Pak Imam nyawang kon jero omah ke nyapa kok do rantang. Mbok cedhek nyapa? Ayo, aku ya ora poso, nyapa kowe? Tibane kabeh ra enek sing ombene teko. Monggo Gus. Untung rung tak gojlok. Kanjeng Nabi dawuh tertulis wonten kitab namine Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi memberi wasiat dateng panjenenganipun Sayyidina Ali. Dawuh Kanjeng Nabi, ya Ali lis-Sa'id salasu alamah. He Ali, wong bejo ki tetengere telu. Angger manusa ki duwe tetenger telu, bejo donya, bejo akhirat. Kanjeng Nabi niku lek dawuh bejo, Pak. Nyapa Kanjeng Nabi gak dawuh bahagia? Kanjeng Nabi ki lek dawuh bejo, ora bahagia. Sapa pengen bahagia nang donya ora eneng, mergo bahagia ki ning swarga. Donya ki bolak-balik tak aturi jenengan, donya ki duduk panggenan bahagia. Mula Kanjeng Nabi redaksine lek dawuh bejo. Kanjeng Nabi gak tau dawuh bahagia, mergo donya ki duduk panggenan bahagia. Sampeyan ning donya golek bahagia ora petuk. Sampeyan aja golek barang sing ning donya ora enek, lelah. Donya ki duduk panggenan bahagia, donya ki panggenan masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit, melu pengajian, ora melu pengajian. Donya ki panggenane masalah. Sampeyan eling-eling tenan iki. Mula enek Ba'dul Ahadul Hukama, seorang ahli hikmah dawuh, salasun la buddha an tastakira fi zihnik. Eneng perkara telu sing manusa gak iso menghindar ning donya niki. Napa niku? Sing pertama masalah. Sampeyan menghindar kok masalah ki ora iso, pancen donya panggenane masalah. Ayem ki ning swarga. Mergo ning swarga ki urip terus ora mati, sehat terus gak lara. Seneng terus gak tahu susah. Swarga niku lho panggenan ayem. Jenengan mulai hari ini kudu nata manah. Aku lek golek bahagia ora nemu. Aja ndongakne manten bahagia. Kanjeng Nabi ki lek ndongakne manten ora tau bahagia, tapi barokah. Lho. Rumah tangga ki sing penting barokah, Pak. Duduk bahagia. Barokah ki tambah apik. Sadurunge rabi gak salat, mbok wis rabi salat. Sadurunge rabi gak jamaah, mbok wis rabi jamaah. Sadurunge rabi gak tau melu pengajian, mbok wis rabi melu pengajian. Niki jenenge barokah. Sadurunge rabi gak nutup aurat, mbok wis rabi nutup aurat. Niki barokah. Rumah tangga ki sing penting barokah. Sadurunge rabi tukang tuku nomor, mbok wis rabi bandar. Kuwi jenenge kowok. Dieling-eling niki. Aja golek bahagia, bahagia ki ning Jadi donya ki dikapling sebagai tempat masalah, swarga ki dikapling karo Allah sebagai tempat bahagia. Lho nggih. Besok niku, Pak, wong ning akhirat ning swarga niku elek-eleke duwe pembantu 300, Pak. Paling ndek-ndeke swarga. Niku tiap hari nyepaki jenengan 300 porsi makanan, sitoke gak enek sing padha. 300 minuman, sitoke ndak enek sing padha. Kuwi lho wong ning swarga. Pembantune 300. 300. 300. Ning swarga kaya ngono kuwi, Pak. Lah ning swarga ki bahagia tenan. Lah awake dhewe iki sok ning swarga duwe bojo 73, Pak. Oh, sapa muni biyuh iku? Sing 72 widodari, sing siji garwane dhewe. Dadi bojo niku sampe teko swarga lek ndonga, aja kaken-kaken ninen-ninen, aja. Lek ndongane bojo sampe sampeyan harus sering matur, ya, muga-muga awake dhewe ora mek ning donya tok ya, ya. Muga-muga awake dhewe dadi pasangan sejati sampai swargane Allah. Lho ngono lho sampean ki lek ndonga. Lho napa mboten cemburu? Ora eneng cemburu ning swarga iki. Dadi wong lanang ki bojone 73, sing wedok ora cemburu. Kono batin apa kuat lho. Wong sedina niku teng swarga dawuhe Kanjeng Nabi, awake dhewe kuat. Oh iya ping 100 kok. Ya oh lho ping 100 kuat. Nek sing batin bih mosok lho. Awake dhewe iki sok dhuwure 28 meter, Pak. Ning akhirat. Ambane iki 3 meter. Lah terus anune iki pirang meter, Pak? Heh? Kok muni apa kuat iki lho sampean? Dadi donya iki duduk panggenan bahagia, mula Kanjeng Nabi dawuh wong sing bejo. Urung rabi masalah. Wis rabi ya masalah. Urung rabi bingung, jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Sing wedok iki kenyiye. Sembarang jaluk tas tukone jilbab robani jaluk robina. Tas tukone lemari es 1 pintu jaluk 2 pintu, tukone 2 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Akhire rabi 10 sasi iki sing lanang kuru. Lah kok setahun malah. Ya wis ngene iki donya, Bu. Ora ndek anak bingung, basa ndek anak ayem. Nakale. Beras didol, gabah dol, jagung dol, cempe tas lahir iki ya dol. Wis ora ning kober gedang ngono ae, Cik. Wuh, urung tuwek ketok dol. Beh, mumet duwe anak. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh. Wes dina-dina mek glegeken. Ai. Mabuk. Ya sing ngene iki donya ya ora usah kaget. Mula urip ora usah gampang iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing sugih ki ya ndek masalah. Tanggamu sing kok sawang ketoke anteng, demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Ora usah gampang iri. Aja gampang iri. Bojomu lho ben iso lemu. Rumangsamu tanggamu sing tumpakane Pajero wong ayem, kuwi wong mumet. Kuwi wong kemeng. Kowe lek enek tanggamu budal pengajian numpak Pajero, kelo wong kemeng liwat, kelo wong kemeng liwat. Yo. Yo. Donya panggenane dieling-eling. Wih, ceblok. Bu, donya panggenane Kanjeng Nabi dawuh enek perkara telu, sapa sing kanggenan perkara telu ki bejo donya bejo akhirat. Sing pertama sapa wong sing bejo donya bejo akhirat ning donya? Siji, Qutun halalun. Wong sing ning pagu ki sing dipangan bendina barang halal. Kok enek wong pagu ngati-ngati panganane, ora mangan kejaba sing halal, niku dawuh Kanjeng Nabi bakal bejo. Lho, napa Kanjeng Nabi kok ndawuhne panganan? Panganan itu pondasi kekuatan kula karo panjenengan. Awake dhewe iso beraktivitas, iso ibadah, niku disyariati karo jenenge panganan, niku dilantari karo panganan. Nah, wong ki lek sing dipangan halal, cenderung perbuatane halal. Wong ki lek dipangan haram, cenderung perbuatane ya. Bu, jenengan nglebokne winih jagung nang bumi, engko tukule lak jagung. Tergantung sing jenengan lebokne. Kok lek sing dilebokne dele, tukule ya. Lek sing dilebokne gabah, tukule ya pari. Ora eneng nandur pari tukul suket teki kejaba Via Valen iki gak enek. Angger nandur pari ya tukul. Wis. Wong ki lek sing dilebokne ning weteng ki barang haram, ku lak tukule haram. Engko lek sing dilebokne ki halal, engko tukule ya. Lho, tenan, Pak. Mula Kanjeng Nabi pesen, pertama wong urip iku kudu dipetani tenan. Apa sing dilebokne ning weteng? Mendasar. Sepeda motor niku, Pak. Lek sampean iseni Pertalite, mlaku. Tapi lek kok campuri banyu, kuwi kok mlaku tapi nyandet-nyandet. Dedet det det det, mati neh. Terus mlaku neh, dedet det det det, mandek neh. Mergo kecampuran banyu. Mula nyapa awake dhewe iki jamaah kadang nyang, kadang ora. Kuwi Pertalite kecampuran. Enek to? Kadung deres Quran, ya Allah, bar salat sak juz, bar salat sak juz, sedina sewengi 5 juz, 6 dina pisan katam. Ngono ki lek kadung ilang ki 3 sasi gak maca, juse entek. Ganti jus apel, jus mangga. Kuwi mergo Pertalite kecampuran. Wis to, sepeda motor ki lek kok campuri Pertalite karo banyu ora lek mlaku. Kok sing dilebokne ning weteng ki ya halal ya haram, kok abot nglakoni ibadah. Wis, enek to wong kadung jamaah sruwegep, oh, azan, pujian. Ngono ki bar ilang. Ngono ki judi ngono lho, Pertalite kecampuran banyu. Enek to sing Ahad pagi cok nyang cok ora barang ngono kuwi. Kuwi Pertalite kecampuran. Kadang aurate ditutup, kadang dibuka. Niku Pertalite kecampuran. Awake dhewe iki gak iso istiqomah, mergo sing dipangan ki ya duduk barang istiqomah kuwi. Mula sing hati-hati. Lho, sepeda motor kok isi Pertamax turbo. Poh, larang kuwi, Pak, tapi ning mesin halus. Digas titik melayu mergo Pertamax turbo. Aja kaget lek enek wong urung azan, tukang azan cek ngonekne mic lho. Belum wayu ning masjid. Pancen Pertamax turbo digas titik melayu. Mergo sing dipangan halalan thayyiban, wis halal ate apik Pertamax tur. Pertalite kok kecampuran banyu. Apa meneh sepeda motormu kok campuri banyu, wis ndak mlaku wis. Iya apa ora? Nyapa to wong-wong ki enek sing gak tau ibadah sembrono karo panganane. Hei. Dieling-eling. Dieling-eling. Pertalite kecampuran. Aja kaget sampeyan enek wong kadang ibadah sregep marang ngono ilang. Ya kuwi mergo panganane iki lho, dawuh Kanjeng Nabi. Lah, enek panganan ki cara kualitas Pertamax turbo. Apa jenenge sego berkat? Wis. Ora eneng panganan sak alam donya iki sing ampuhe ngalahni sego berkat, Pak. Mergo sego berkat ki halal, loro enek barokah doa. Wis. Wis, golekana berkat anu panganan sing didongani sak liyane sego berkat. Awakmu marung ning rumah makan wong Solo kae lho, andinge stadion lho. Sampeyan tek 500.000, sing di warung lho ora kere ndongani kok. Lah, awake dhewe iki duwe tradisi mulia jenenge slametan. Lah, ning slametan kuwi enek berkate. Lah, berkat itu istimewa saka tembung barokah. Barokah ki akeh apike. Mula wong Pagu tak peseni aja nyembranakne sego. Wis. Sego berkat ki lek dipangan, Pak, dadi daging. Iki lho daging sing barokah. Munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Lah hari ini sego berkat ki disembranakne. Sego berkat ki akeh sing gak kepangan. Mula kula sering kali matur, ada seorang ulama besar jenenge Mbah Yai Sirot. Anak iki kabeh dadi tokoh nasional. Salah satunya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot, Pak. Ketua Umum PBNU sadurunge sing saiki Gus Yahya niku Pak Said Akil Sirot. Sing saiki NU ruame tok lho, Pak. Sing hari ini ada pertemuan Lirboyo niku. Ini kan nyikapi kepengurusan NU toh. Kula bolak-balik tak aturne pancen PBNU gemberah ki mergo urung siap ditinggal Mbah Yai Said Akil Sirot, Pak. Mbah Yai Said Akil Sirot wong pinter tenan iki. Sekolah ning Mekah iki wong Indonesia jarang sing iso teng mriku, Pak, namine perguruan tinggi Ummul Qura. Niku lek wong pinter tenan gak iso, Pak. Salah satu putra Indonesia sing tamat ning kono niku Mbah Yai Said Akil Sirot, gek entuk cumlaude. Wong pinter tenan. Pinter tenan. Mbah Yai Said Akil Sirot pinter tenan. Wis ning Lirboyo bareng ngoten teng Ummul Qura. Anakku lagi pengen ning Ummul Qura. Nggak ada pinter ya, nggak itu. Tenan. Lah Mbah Yai Said Akil Sirot ki putrane Mbah Yai Sirot. Mbah Yai Sirot ki putrane kabeh pinter-pinter, ditakoni kali santrine, "Yai, putra jenengan kok hebat-hebat, napa resepe?" "Anu, Kang Santri, anak-anakku ki sering tak kei mangan sego berkat." "Lho, kok ngoten, Yai?" "Sego berkat ki ada dua kelebihan. Siji halal, dua ada barokah doa. Halal mergo sampean disedekahi, loro didongani. Kuwi lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Lah sampean saiki sembrono karo sego berkat. Entuk berkat gak kepangan, akhirnya dipakakne pitik. Mula sing pinter malih. Wis, ayo kembali ning piwulange wong biyen, aja nyembranakne berkat. Bu, dieling-eling ngomongan kula. Sampeyan iki tenan, lek tanggamu krungu sampeyan slametan, dieling-eling, tulung lek adang disudo. Engko lek entuk berkat ben kepangan. Kadung disudo tibakne gak di. Akhirnya nyor kemeh, nyor cangkeme. Lho, nuwun sewu, Pak, wong biyen iki lek ndonga napa patek teteh? Wong biyen iki lho. Tapi nyapu ya kok mandi. Biyen iki cilikane awake dhewe eneng wong lara sariawan to gomen. Niku cangkeme didoni wong ngon kebo iki selesai, Pak. Lho saiki entek larutan sak krat lho ora mari-mari ta. Biyen nek cah cilik nangis iki lek nyuwuk apa patek teteh. Maca bismillah ora teteh kok. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cep. Lah nyapa mergo wong biyen ki senengane mangan sego. Jenengan kelingan apa ora to taun 80 bapak jenengan genduren, sampean urung turu lek bapake urung mulih genduren. Ya apa ora? Endhog sitok anake papat disigar dadi papat, kulupan didum papat, sambel goreng didum papat. Jaman cilikane awake dhewe gak ada kamus sego berkat gak entek. Sego berkat wis entek lho ya Allah, saking pengen ngalap barokah godhonge iki lho cik didilati. Ya apa ora? Mula wong biyen nek donga mandi, mergo Kanjeng Nabi dawuh, "Hei sahabat sinten niku Sa'ad bin Abi Waqqas, le cara saiki. Sa'ad, nggih Kanjeng Nabi, kowe iki lek pengen dongamu mandi, pangananmu kudu halal. Sampeyan iki lek pengen dongane mandi, tulung panganane didelok tenan." Mula wong biyen ki dongane ra teteh, tapi lek ndonga mandi, mergo sing mlebu ning weteng ki lho barang saiki, arep donga wudu sik. Lek donga fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum. Puh, cah cilik nangis malah jewerit tok. Lah wong saiki sing dipangan rena-rena, kadal bantal sampai as buntal saiki. Bu, sampean jangan berharap anak panjenengan solih solihah lek panganane sing dilebokne nang anak panjenengan ora halal. Panganane kudu halal. Halal. Sego dieling-eling niku. Istimewa sego berkat niku, Pak. Wis, Bu. Bu. Dieling-eling wong Pagu, aja gampang ganti berkat. Berkat itu aja diganti. Saiki wong slametan 40-an, nyatus, sewon iki berkate barang tah. Iya apa ora? Mulih genduren isine lengok lentik. Gula, beras, kecap ning kene enek. Berarti genku ketularan kene berarti. Kat biyen iki lek jenenge berkat ki barang mateng sama eling-eling. Loh, apa gak oleh aja iki direkam YouTube lho. Mula tak kompliti pisan, kuwi lek dipotong karo YouTuber kuwi. Niku YouTuber niku utawa kontainer. Tukang gawe konten jenenge kuwi kontainer niku. Niku sing marakne kula kondang ya kuwi. Niku ngetutne kula. Wau dalu ngaji teng Jampes ya milok. Aku teko kene kok yo iya itu kuwi. Oh iya, iya. Aku mari ngene ngaji neh loro tasikan iki. Lagi zuhur selesai. Enggak tak duduhi, engko lak ngetutne aku neh. Wong sing dijekne iki lho ya padha direkam neh. Aku mari ngaji ning kono ora tak omongi engko ngetutne aku. Lha niki jek loro niki, Ibu, mantun niki kula ngaji malih, terus mengke 11.30 niki kula ditimbali neh kon ngaji malih. Jadi telu iki engko telu aku ngaji yo. Bayangno piro amplope kuwi. Amplop kula mboten remen, Bu, tak gowaki amplop. Mboten, kula ngaji ki ora golek amplop aku. Golek ridane pangeran peh kaya iya-iya. Jajal engko ora usah disangoni gelo apa ora wonge. Gelo paling sok menek ndundang neh nyendak nyang. Iya yo gaya. Teko ndi, Bu? Aja diganti. Ngono lho, berkat ki panggahno mateng. Lho apa berkat entah gak oleh? Ya tetep oleh wong jenenge sedekah. Sedekah ki karep kok kei apa oleh, pokok barang halal oleh. Tapi lek jenengan ngerubah entah niku berarti ngerubah tradisine wong biyen. Ngono lho maksud kula niku. Lho ngene lho, Bu, apa wong biyen ki berkat mateng duwe dalil? Sedekah ki rena loro, siji apik mateng, loro apik sing entah sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti, terus didum entah niku jenenge kurban. Kurban teng mriki didum mateng apa entah? Lho pancen ulangi Kanjeng Nabi ki ngono kuwi. Nomor loro sedekah mateng sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti, dimasak mateng, didumne mateng niku jenenge akikah. Akikah niku apik mateng, kurban apik. Lah wong Jawa tiru-tiru. Wong Jawa niku mboten nate ngomongne dalil. Wong Jawa ki senengane tiru-tiru agama. Wong Jawa ki apa patek ngomongne dalil to? Ora tau. Mula awake dhewe ket cilik diwulang, aja nglungguhi bantal engko ndak Aja mangan karo turu engko ndak dadi. Lek kok atur ngono sak rumah sakit dadi ula kabeh. Niku piwulange wong Jawa, ora ngomongne dalil, lek ngomongne dalil malah ora payu. Le, aja nglungguhi bantal, engko ndak udunen. Wedi, Pak, cah biyen. Mergo udun kuwi mlenting nanahan kuwi lek kesenggol lara. Mangan dadi ula ya wedi tenan yo aku dadi ula. Lho apa tenan to wong lara udunen krana nglungguhi bantal, sampean takok dokter, kok lak kowekel dokter. Lah wong Jawa mboten ngomongne dalil, ngomongne hikmah. Lek diomongne dalil malah ra payu. Le, aja nglungguhi bantal. Nglungguhi bantal kuwi makruh. Engko lak anake muni, makruh ya apa ta ya? Ayah ya ora paham. Wong biyen ngono kuwi, Pak. Wong Jawa ki. Wong Jawa biyen ya lek enek wong lara nemen, lak disemantani ngene, anu lho Pak De, Kang Min lara lho. Nemen lho Pak De. Anu takonono, lahire dina apa? Akhirnya diomongi, anu Pak Di, lahirnya Rebo, tetehnono, sok Rebo lek mati. Lho, Rebo mboten mati lho, Pak Di. Anu, takono netone apa? Netone Rebo Pahing, Pahing sok lek mati. Lho, wong Jawa ki senane ngono kuwi kok duwe ilmu titen ngono kuwi, tiru-tiru Nabi. Kanjeng Nabi ki lahir dina Senin, sedo ya dina. Kanjeng Nabi ki lahir Senin, sedo Senin. Alah, paling umate ya lahire karo matine ya kon. Wong Jawa, ngono lho. Dadi wong Jawa ki senene ngono kuwi. Lah, wong Jawa ki bagi sedekah ya loro, siji mateng, siji sing entah dikelompokne karo wong Pagu jenenge nglayat. Nglayat iki nggo barang mateng apa barang tah? Cara nglayat nggawa soto sak manci oleh apa ora? Oleh wong soda. Tapi ning Pagu gak usum. Ning ndi yu nglayat nggawa apa? Soto. Wis pirang dina lek mu pekok yu mulak ngono. Nomor loro becek, jujur tak takoni, teng mriki becek nggo barang mateng apa barang tah? Lho, wis gendah to. Cara nggawa blendrang tewel oleh apa ora? Oleh wong soda. Tapi yo ora umum to. Arep ning yo becek nggawa apa lah blendrang tewel seminggu ora kepangan. Lah, karo wong Pagu wis dikelompokne sedekah mateng ki jenenge Lah iki lho, oh, dadi berkat ki tiru-tiru akikah, sing entah ki tiru-tiru kur. Aja kok rubah. Lah, anu lho, Pak Lukman, berkat iki sakniki ra kepangan. Eh, lek ra kepangan aja berkati sing kok ganti. Mulai hari ini dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Omong ngono, Le, sego paling istimewa ki sego berkat lho, Le. Dimaem, dimaem. Gelek munggah ning utek sampean dadi utek sing cerdas. Dadi daging sing barokah, dimaem, diomongi ngono. Aja berkate sing kok ganti, tapi anakmu dunungno kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken, rungokno, aja sikile sing diris. Mergo sikil ki wis pakem. Sepatune gedhekno, berkat ki wis pakem barang mat. Wis. Yo. Yo. Wis lek terus kok rubah entah. Ki isine mie. Mari didongani mulih digodhog. Lah, kuwi dongane prayo leder niku. Tapi lek berkat mateng didongani kok omah langsung didahar, jenengan dahar katut sak dongane mlebu teng madaran kula karo panjenengan. Eh? Lah, terus kok kei mie terus kok godhog ngono iki dongane para ya terus enek sing takon, "Mosok Pak Lukman enek donga leder?" Mbuh, ra iso jawab aku. Bu, sego berkat nggih. Aja dirubah nggih. Aja ngrubah-ngrubah lah. Aja ngrubah, dibiasakan. Ayo kembali ke tradisine wong biyen. Niki penting. Engko lek wis berkat ilang, wah, ilang awake dhewe di panganan sing paling barokah. Ngono lho. Bu. Berkat panggah mateng. Mula anak kula iki kerep kecilik. Kula mulih undangan Sewon, kula nenteng kresek. Bah, berkate, berkate nyo. Lho, kok lengo klentik, ombenen le, aku yang ngono. Iki lho ibu-ibu iki lho. Eh, berkat panggah mateng. Becek panggah ngono lho. Nglayat ya panggah ngono lho. Hei. Aja dirubah nggih. Ora usah gampang ngrubah-ngrubah, ngoten lho. Oh, enek neh, Pak. Yasinan iki ya dirubah iki saiki wis enek, Pak. Dadi ora diwehi mangan. Sing nampa giliran iki kon ngijoli dhuwit. Ya enek ya. Nang Blitar ya enek, ya Allah. Alah, kok kei panganan paling ya akhire ya mek ning WC. Wis karuan dilumpukne ae duwite kena gawe tuku keramik luwih langgeng. Lek ketok lek ngene iki ya kaya iya ya. Ning jane lek jenengan sadar tenan maca kitab Ihya, sedekah panganan ki mulya. Sampe nek sir sedekah dhuwit sedekah, aja sedekah panganan kok ijoli. Aja. Panganan ki sedekah panganan ki mulya lho, Pak. Sampai enek dawuh. Nika. Wong ki lek gelem sedekah panganan niku didohne saka neraka. Enek dawuh ngoten. Man at'ama akhahul muslim syahwatahu ni haramallahu 'alan nar. Sapa wonge gelem sedekah panganan, mongko diharamne mlebu neraka. Eh, kok sembranakne lho panganan kuwi. Mula aja kok ganti. Nabi sing entuk gelar Al Khalil niku Nabi sinten? Nabi sing entuk gelar Al Khalil Nabi Ibrahim. Nabine Allah ki 144.000. Sing 313 nabi plus rasul, wong pagu mek kon ngapalne 25, ngene rata-rata ora. Sing ngapal dhisik dhewe karo keri. Nabi sing dhisik dhewe nabi, keri dhewe nabi, tengahe bolong. Nabi ini Allah 144.000, sing entuk gelar Al Khalil ki mek sitok, Nabi Ibrahim. Sahabat sampai penasaran. Kanjeng Nabi, kok namung Nabi Ibrahim sing entuk gelar Al Khalil? Napa kehebatane Nabi Ibrahim? Kanjeng Nabi langsung dawuh, "Mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li it'amihi ta'am." Nabi Ibrahim entuk gelar Al Khalil mergo Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan. Iki lho. Mula yasinan aja dirubah. Sedekah panganan iki ganjarane ge. Ngono lho. Kula bayangne cara yasinan ora usah maca yasin, ora usah tahlil, mangan tok kuwi mening kok. Jadi ketua yasinan ngumumne, "Nuwun sewu, mulai malam Jumat ngajeng niki kesepakatane mboten usah maos tahlil, mboten usah yasin, mboten usah tahlil, mangan tok." Akhirnya malam Jumuah kabeh teko, segone ditokne, sing di omah monggo sedaya mawon katuran dahar kanthi disekecakaken. Mari mangan enek sing muni, "Nuwun sewu, malam Jumat ngajeng manganane teng daleme sinten?" Kuwi mening kok. Apa ngono ae? Sok ben malam Jumat madang tok ae. Mula aja digan, ayo sok ben menyambut Ramadan sedekah panganan mateng tetep jenenge unggah. Megeng ngriki lek ngarani apa? Megengan kuwi mulyane Ramadan teko marem nggawa berkat mateng. Hei. Hei. Engko didongani bar ngono terus digawa kondur. Wis niku tradisi makan itu aja dihilangi. Niku ganjarane gedhe. Bu. Berkat berkat. Wes engko kuwabeh mulih wiritane kuwi ae. Berkat mateng, berkat mateng. Mergo kuwi termasuk cara bahan bakar pertama niku istimewa. Mergo enek dongane, nomor loro halal. Ayo wis meh sak jam to. Lah kula munggah 6.30, saiki wis meh 7.30. Wis, siji tetengeri wong bejo sing dipangan ha, sing dimaem ha. Wis. Lek wis panganane halal, tandane wong bejo sing nomor loro wa mujalasatul ulama. Wis, lek wis sing dipangan halal terus ngaji yo. Cedeka karo ulama niku maknane ngaji. Ngoten lho. Tetengere wong bejo sing nomor loro dekat dengan ulama. Nyapa jenengan kan dekat karo ulama? Mergo ulama ki sing gawa ngilmune Kanjeng Nabi, sing gawa ngamale Kanjeng Nabi ki ulama. Wong nang donya niku diperintah ibadah. Nggih. Ngibadah ki dieling-eling syarate mek loro, siji ikhlas. Wong ibadah apa ya syarate mek loro, siji ikhlas. Ikhlas niku napa? Ikhlas niku ora butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Sampe nek ngaji ora usah butuh diakoni wong sregep. Sing penting Allah ngarani sregep. Sampe nek butuh diakoni wong niku berarti jenengan gak ikhlas, mergo butuh diakoni wong. Wong urip, wong ibadah ki sing butuh ngakoni ki mek Allah. Bolak-balik tak aturi jenengan bene sampean diarani wong pelit bene, sing penting Allah ngarani loman. Sampeyan urip ki enteng nalikane butuhmu mek diakoni Allah. Urip ki sedih ki mergo nyapa butuh diakoni wong. Gek wong sak kecamatan Wates ki lho pira? Kabeh butuh ngakoni jenengan, lelah sampean. Bene sampean diarani wong wedok ra beneh karo sing lanang bene. Sing penting Allah ngarani enteng bebanmu. Wong sak pagu, kuwi karo sing lanang wani, kuwi karo bene. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah ya sampean, ngeterne anake sekolah ya sampean, sing ngedusi ya sampean. Kurang piye dadi bojo? Jam 12 bengi dijawili sing lanang, "Dik, Dik, oke." Awake dhewe kesel iki mergo urip butuh diakoni wong. Bene sampean darani wong lanang rapik karo sing wedok bene, sing penting Allah ngarani apik. Enteng wis. Toh nyatane njaluk omah sampean gawekne, motor kok tukokne, mobil kok tukokne, gelang kalung kok tukokne. Binggel kok tukokne sak klintinge pisan. Saking sayange karepe sing lanang ki ben ngerti lek sing wedok metu krungu klinting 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 klinting. Kurang piye? Sampai sawah sak parine PN, Dik, tegalan sak tandurane PN, Dik. Tenan, omah sak isine PN, Dik. Dompet sak isine PN, Dik, kandang sak isine PN, Dik, sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal sampean wehne. Oh, kok jek diarani ra beneh karo sing wedok. Yo bene. Sing penting Allah ngarani ben. Kuwi jenenge ikhlas. Aku iki ngaji ora kok ora butuh kok akoni penak ya kono, ora ya kono. Ora butuh aku. Engko wayahe leren aku ya leren, sampean muni terus emoh. Tenan, aku sok mben kok undang karepmu, ora kok undang aku golek nggen liya. Wong nggen cek akeh. Nggih napa nggih? Aku tenang ngaji ngene iki, kok rekam karepmu, ora kok rekam ya. Kula ora tau dibeban, Bu, ngaji. Lah aku nuruti karepe wong ya Allah. Kesel aku, kesel. Zaman muli terus emoh wong sampean yo ora nyangoni ya. Enteng aku iki gak beban. Mergo mek butuh diakoni Gusti. Mula bolak-balik tak aturne, ibu-ibu sing jek enom-enom, aja gampang update status. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora gablek, kok ya foto ning sandinge Pajero. Ben diarani wong su. Lho, wong saiki ngono kuwi. Nggih napa nggih? Lagi di rumah makan wong Solo. Padahal mek liwat tok terus foto. Wong zaman akhir iki sakniki lek mek butuh diakoni wong to, Pak? Nggih napa nggih? Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i. Ben diarani sregep nulis Romo Yai keliru Romo Rai. Iki lho sing tukang update status jek nom-nom kuwi lho. Hei. Sing jek nom-nom iki lho. Kaya ibu-ibu ngene wis ndak duwe HP iki ngetoke. Aman. Nek nom-nom nek ngene aman. Hei, aja gampang update status. Gek penyakit iki ki sapa ae, Bu? Ora wong biasa, ora bunyai. Lha jenenge umroh lho digawe status. Terus kowe iki umroh iki butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong liya? Lek diakoni wong liya, tek. Lagi di dekat Ka'bah. Mula kula nembe umroh karo bojo kula tak omongi aja pisan-pisan ki adip status. Aku donya akhirat gak lila. Kiai kok. Lho nggih pisan rong tau update status bojo kula iki. Mergo lek ibadah kok ge status, berarti ibadah sampean ki butuh diakoni wong. Lek wis butuh diakoni wong ki bahasa kasare jenenge selingkuh karo Allah. Lek sampean selingkuh karo Allah, Allah mau nampa. Hei. Aku ki urung tau ngaji tak ge status. Yuh. Entek. Aku ora butuh kok akoni, sing penting Allah ngakoni. Lek Lukman ki terusne perjuangane Kanjeng Nabi. Selesai, Pak, enteng. Enek kene tukang update status. Wonge teko yo an. Sik jajal kacamataan apa ora wonge? Aku winginane muni wonge kacamataan apa ora lho kok sing kacamata cowopoti kabeh. Nggih napa nggih? Foto profile ngalung serban. Ben diarani kia. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warah. Padahal bendina gemberah. Kuwi lho wong tukang. Wonge teko. Iki ana sing batin lha iki to wonge. Bu, ibadah ki sing ikhlas, aja digawe seta. Mula wong ki lek bolak-balik ganti profil niku wong sing butuh diakoni wong. Wis, ora usah tersinggung. Mula kula mulai duwe WhatsApp sampai saiki enek pirang-pirang tahun rung tau ganti profil. Lah nyapa? Mergo ora iso ganti. Aman, aman. Hei, aja gampang-gampang ganti profil nggih. Mula sampeyan nek duwe WhatsApp nomor kula sampeyan takon Pak Imam, panggah ket biyen fotone anak lanang loro kula. Gejer Mas Bupati, digawe profil, ben diarani wong penting, cedhek karo bupa. Teko ta wonge? Kok gaya. Kuwi jenenge ora ikhlas. Padahal awake dhewe wis janji inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salat kula, ibadah kula, urip kula, mati kula Gusti namung butuh jenengan akoni. Selesai wis. Wis mulai saiki urip ora usah digawe beban. Penting diakoni Allah. Bene sampean wong ora sregep diarani wong ora sregep jamaah ben, sing penting Allah ngarani sregep jamaah. Nek nuruti lambene wong kesel. Genah. Ah, ibadah ki syarate ki duwe ikhlas ngono. Ikhlas ki gak butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Wis sampean eling-eling. Dadi lek awake dhewe melangkah melakukan ibadah, kok ning manah jenengan duwe muni, aku ben diarani sregep. Kuwi jenenge sampean gak ikhlas. Nomor loro wong ibadah ki syarate kudu padha karo tata carane Kanjeng Nabi. Salate awake dhewe bener lek ikhlas tur padha karo Nabi. Puasane awake dhewe bener lek ikhlas tur padha karo posone Nabi. Lah awake dhewe ora tau petuk Kanjeng. Lah terus piye roh salate Kanjeng Nabi? Sitok melu ulama, nderek ulama. Ngono lho, Bu. Mula ning donya butuh ulama krana ade diperintah ibadah. Ibadah kudu padha karo Nabi. Lah carane padha karo Nabi, padha karo ulama. Lah ning akhirat awake dhewe ya butuh ulama. Mergo sok ning akhirat niku sing iso kena dijaluki tulung. Niku dawuh Kanjeng Nabi telu. Yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing iso nyafaati ki mek telu. Siji ambiya, nomor loro summal ulama. Mula awake dhewe kon mencintai ulama, mergo ning akhirat butuh ulama. Lah nyapa ning akhirat butuh ulama? Ning akhirat ki wong sak alam donya sok kumpul yu. Sama nek ning kono budal dhewe ra teko nggen. Wong ziarah Wali Songo lho melu rombongan. Sampeyan iso tak sangone 5 juta budal ziarah Wali Songo. Ora teko nggen. Sampeyan ngendangi dulure ning rumah sakit Karang Menjangan niki. Mek diomongi lantai 6 nomor 26 ruang anggrek. Budal dhewe ra takon sapa-sapa. Tak jamin mlebu kamar mayit. Sampeyan umroh kok budal dhewe, gak teko nggen. Apa meneh haji ora melu KBIH. Kesasar, Pak. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Lah sok lek kiamat ora mek 6 juta wong sak alam donya kumpul, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Pagu. Sampeyan budal dhewe, gak teko nggen. Lah ning kono sok sing kena dinunuti jenenge ula. Wis, mula jeneng Nabi dawuh, lek wis sregep, lek wis panganamu halal, aja adoh karo ulama. Mula ayo melu Nahdlatul. Melu NU niku melu ulama. Jangan katakan ndak NU NU-an. Ora lho, sok lek mati ki sing diandalne apa to jane awake dhewe iki lho. Arep ngandalni salate kadang, ya Allah, salatku lho koyo ngene. Duit 10.000 tak golek ora temu, basa salat lah kok kelingan. Yo golek duit 10.000 tak golek ora temu, basa salat zuhur waladhdallin. Ya Allah, tak bayar pindang ya kayak. Ya apa ora? Salat kadang salat lho ibadah, lesane maca Fatihah, batine iki ngrasani ngarepe iki ya iso. Maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim ngarepe ya Allah, sugih rukuhe kok kaya ngono. Ya Allah, jamure ting tlecek adik ngepir pisan. Sugih tupakane roda papat omahe tingkat tuku rukuhe kok ya ora kuat. Wala bol. Iya apa ora? Arep banggakne sedekah-sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek iki mergo ketumpangan. Becek ora yu kirimen aku mantu dek ora ngetok kok. Yasinan pendak malam Jemuah. Bar yasinan ngeteri tanggane. Kuwi sing diteri ora sing dek malam Jemuah kae ngeteri sampean to? Anake muni, Bu, griya ngriku mboten diteri, Nduk. Kono kula ora tau ngeteri rene. Awake dhewe ora ngono kuwi ta? Yasinane kadang yo ora nyang. Napa yo ora nyang? Lara ye ora. Enek tamu piye ora? Rewang ye ora. Meterne anakmu ning pone ye ora. Lah nyapa ora nyang sudik mendheke winginane ning nggenku yo ora nyang. Ibadah kaya ngene kok. Wis melu ulama ae lho, dadikan kebanggaan ikut ulama. Wong kirik lho melu ulama lho mlebu swarga. Enek kirik namine Kitmir, melu kiai jenenge Ashabul Kahfi, sok mlebu swarga. Enek hayawan sing mlebu swarga niku jenenge Kitmir. Kitmir niku kirik, Pak, tapi mboten najis. Mergo melu kiai Ashabul Kahfi slamet, akhire iso mlebu swarga. Kuwi kirik lho melu kiai mlebu swarga. Kirik. Kirik. Mlebu swarga mergo melu kuwi iki. Engko lek bojomu takon, Bu, sing ngaji ning masjid sapa? Pak Lukman, apa judule? Wes lek pengen bejo sarunge melorot. Lah piye sampean yo nyawang? Mbok yo lek enek wong benakne sarung rada dingkluk ngono to. Wah, menteleng ngene. Lah lek ora tak unjukne ora ya malah ceblok, malah dadi geger iki. Krungu ora Pak Lukman ngaji sarunge cepot. Bu, nderek kiai nggih, nderek ulama nggih. Nek wis panganane halal sing sregep Mula lek nyekolahne anak aja golek pendidikan sing ora dirintis karo ulama. Ngoten lho. Sampeyan nyekolahne anak golek sekolahan sing ning kono dirintis karo NU, MI, MI-ne, NU. Niku ulama sampeyan nek sekolahne anak ning MI sampeyan padha karo melu ulama lho. Golekno TK sing tekane rintisane ulama. Lho ngono lho. Saiki pendidikan tenan yu. Tenan saiki zaman wis koyo ngene, 10 pelajar putri di kota besar 6 wis hilang keperawanane lho. Sampeyan iki lek tidak ning kutha gedhe nek cah 10 mulai sekolah kuwi sing 6 ora perawan, sing pawan perawan. Niki apa survei niki. Mergo nyapa? Salah nyaleh pendidikane anak. Anan. Sakniki niki masyaallah lek ning Blitar ya alhamdulillah. Ngapunten, ngapunten. MI iki wis luar biasa. Untuk 3 kelas banyak orang yang sudah sadar pendidikan anak iki aja kok dohne saka ulama. Lek saged sok putrane dipondokne. Dipondokne mergo mondokne anak iki siji salate mesti terjaga. Sampeyan eling-eling. Anakmu ki lek ning pondok wis rasa mikir salat sampean. Ora kok dele pondok playon mek salate tok. Tapi lek kok titip ning pondok rasa mikir salat ben dopeni kiyaine, sampean ning pasar tenang, ning sawah tenang, ning kantor tenang, ning luar negeri ya pondok cedhek karo kiai. Lho. Nomor loro anak ki lek ning pondok untunge apa niki? Kluyurane terkendali. Wes, anak ra kok pondokne kok cekeli motor, kok cekeli iki. Tek tung kowe. Tenan. Kula niki pendak malam Ahad ngaji luar kota, begitu masuk Blitar, bih, malam Ahad. Oh, cah nom breng-brengan. Cik usia SMP SMA, kula mek batin kuwi anake sapa? Lah, nyapa kok iso kluyuran? Mergo ora mondok, wis. Lek ning pondok ora kluyuran, mergo ning pondok gak oleh gawa gak oleh gawa Wis to, pengen selamat, wis to, aja kok dohne karo ulama. Carane pendidikane anak ya aja kok dohne karo ulama. Ayo mon. Nomor 3, anak iki lek ning pondok untungnya apa? Iki lho, oleh barokah dongane kiai. Donga sing paling ampuh ning anak iki dongane bapak ibuke. Sampeyan iki lek dongane anak, dawuh Kanjeng Nabi, kaya oleh Nabi ndongakne umate, cespleng. Tapi doa panjenengan akan tambah sempurna lek ditambahi dongane kiai. Mula rasah kaget, Pak, ning Pagu kok enek bocah ning pondok ra tenanan, basa ning Pagu dadi tokoh agama. Apa faktore? Oleh barokah dongane kiai. Aku lek ngomongne mondok iso ora tenanan, kitab kebek sitoke ra duwe kok, Pak. Ning hari ini kok sombong mboten, gak ketang imami tahlil payu, Pak, kula. Niku barokah dongane kiai. Aku ora mondok ra entuk dongane kiai, Pak. Krana mondok ning Jampes oleh dongane Mbah Yai Malik, oleh dongane Mbah Yai Masruhin. Alah, gak kita ngimami tahlil payu. Sakniki aku nang rono-rono diundang ngaji ki mergo oleh barokah dongane, sampai nembe ngaji kok Hongkong. Loh, ketoke sampean kok menteleng ra percaya to. Aku ora sombong yo elek-elek oh, diundang ngaji ping teng Hongkong wis tak hitung ping pisan. Ini ki mergo barokah dongane. Nih, pondokne ben oleh dongane kiai. Sekolahane milih sekolahane kiai. Lho, iki mbiyen iso lho karo Mbah Ridwan didongani mriki niki, Pak. Ya Allah, bumi ini jadikanlah bumi barokah. Bumi ini jadikanlah bumi yang tempat pendidikan. Jenengan dongakne sing mondok ning kene, sekolah teng mriki, dadi anak sing saleh-salehah. Sapa ngerti? Bu. Sekolahane NU mawon nggih. Sekolahane NU berarti sekolahane kiai. Sekolahane kiai berarti sekolahane ula. Tentu. Nomor 3, wong lek mondok siji oleh pun cukup telu, siji lek ning pondok salate terjaga, nomor 2 kluyurane terkendali, nomor 3 oleh barokah dongane kiai. Ayo mon. Wis, anak-anak kita kita kasih makan halal. Yang kedua, jangan jauhkan dengan ulama. Yang terakhir, tandane wong bejo ki, Pak, hubungane karo Isra Mi'raj. Wassalawatul khamsu ma'al imam, lek salat gak tau dhewe. Lek wis panganane halal, cedhek karo kiai, terus ibadah. Oh. Lah, ibadah sing paling utama niku salat. Lah, salat sing paling hebat niku mek salate wong jamaah. Aja salat dhewe. Wong nek salat jamaah dituku borongan, sing didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk, ditebas 27 derajat. Lah, imame enggak khusuk, piye kat imame mboten khusuk Gusti, deloken makmume. Lah, enek sitoke sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk, tak tebas 27 derajat. Piye kat makmume? Kula tingali Gusti nyitok nyitok nyitok. Piye kat blas? Masjid endi to? Al Falah. Lah, nyapa mboten gak enek sing khusuk? Niki kabare pantune kepangan wereng. Imame sak makmume salat mek mikir wereng. Akhirnya malaikat ngalih. Arep endi kat? Ajeng kula busek salate. Lah, nyapa? Mboten enten sing khusuk. Aja. Pripun Gusti? Panggah tulisan 27 derajat. Loh, kok ngoten Gusti? Al jamaatu rahmati. Sapa sing gelem jamaah ning Masjid Al Falah kuwi mlebu nang kasih sayangku. Wis tulisan 27 derajat. Iki lho. Sampeyan percaya kayu niku sak kilo payu 5000. Lho, napa enten Pak Lukman enek syarate sitok, gak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan regane padha karo ram. Sampeyan ning pasar Wates enek bakul buah, enek rambutan digantung. Mbak, rambutane pinten setunggal kilo? Gangsal ewu. Terus sampean muni ngene, niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule mendelik, sampean ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan regane padha karo ram. Rungokno yu, ora trimo kayune, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Derajate Lukman karo sing ngrungokne iki derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang, nemplek rambutan. Masjid Al-Falah ki dadi rambutane. Mergo masjid ki Baitullah. Baitullah ki daleme Allah. Sing marakne dituku larang, sampean salat ning kene dadi tamune Allah lho, Pak. Paham, kayu-kayu, semut-semut? Aja salat dhewe, ayo jamaah. Mergo sok ning akhirat sing didelok pertama salate, Pak. Kok salate genah, kabeh dianggap genah. Kok salate apik, kabeh dianggap apik. Lah, salat sing apik niku salat sing ja. Mula Kanjeng Nabi lek meseni wong bejo ki sing salate bareng imam. Sampe nek salat dhewe kudu khusuk. Lek khusuk mek sak derajat, ora khusuk malah min. Ayo jamaah. Kula balik tak critakne. Wong ora jamaah ki jane resikone abot. Wong Sayyidina Abu Bakar nate nyolati mayit, pas disolati obah. Mari nyolati jenazah, Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat, udarno taline, jenazah urip neh." Tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari. Dibuka, brak, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tibane jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah dudu jenazah, sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat, golekno kayu, tak gepuke ulane." Diucali kayu. Ula ajeng digepuk, lah kok iso nyebut asmane Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya Aba Bakrin lima taktulunani. Abu Bakar, duding ulon ini. Nek duding berarti, oh, ngene lho ulon ini, ndase ngene. Kok ngene ndase. Ngene wong ula kok ngene, ngene ula iki. Abu Bakar, enten apa jenengan arep mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kongkon ngerokoti jenazah ki sampai besok dina kiamat. Kon nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula, apa salahe jenazah kuwi? Kok sliramu diperintah kongkon nyokoti, nyiksa sampai besok dina kiamat?" Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa salahe? Niki biyen nalikane urip nang Blitar, nalikane urip nang Pagu, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane uripe bedina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah cangkruk ning emperan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Masjid Al-Falah enten spekere napa mboten? Dukno ae. Timbang wong Pagu akeh sing dikrokoti. Bu, Pak, benjing jamaah nggih. Mengke zuhur jamaah nggih. Sing kene ya ning kene, sing kono ning kono. Lek tanggamu gak jamaah, aja dilokne, Bu, nggih. Wong krungu adzan kok panggah ning emperan, sampean budalo jamaah karo muni ngene, ula ula ula. Krungu adzan delok TV, TV ini dipateni, Bu, nggih, budal jamaah. Lek anake muni, "Bu, pendakane azan kok dipateni napa to, Bu?" Jawaben, "Ula, Nduk, ula." Bu. Engko krungu azan zuhur, lek bapake turu digugah nggih. Dipijeti pupune, aja ula kok ula. Pupune kene dipijeti, "Ya, zuhur ya, jamaah." Kok ora tangi munggah ning pupune kene. "Ya, zuhur jamaah ya." Kok panggah molet, munggah rene yo. Bu, anten ya, ula ya, ula. Lha kok sing wedok malah jerit, kok ulamu to sing tangi ya. Bu, Pak, jamaah nggih. Sampeyan lek pengen bejo donya, bejo akhirat, ayo lek salat aja dhewe, lek salat ma'al imam, ayo jamaah. Intine Isra Mi'raj niku nampa perintah salat. Mula salat itu paling istimewa dibanding poso, cik mulyoan salat. Poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Lek sampean lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan lek ning Pagu enek wong kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne, pancen kuwi wong. Bedone kaji kudu sugih. Kaji ki wajib, tapi lek melarat gak oleh munggah kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Omahe tingkat tumpakane Pajero kok durung kaji, berarti kuwi wong. Pak Imam wis kaji napa dereng? Dereng, berarti Pak Imam wong. Iki sing rawuh rata-rata wis kaji napa dereng? Berarti rata-rata sing rawuh wong, termasuk Pak Lukman yo rung kaji, berarti Pak Lukman yo beda karo salat, Pak. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib, lara ya wajib salat, sehat ya wajib. Iki lho. Utamane salat. Beda karo poso, beda karo kaji, luwih mulya salat. Tapi mosok kabeh wong wajib salat, Pak Lukman, panggah enek sing dipenging sitok ya ki wong gendeng. Lek gendeng dipenging karo Allah salat, mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning pagu enek wong lanang ra tau Jumatan, aja kok lokne, pancen kuwi wong. Pak, lek tanggamu ra Jumatan liwat ngarepmu ki wong gendeng liwat, ki wong gendeng liwat. Bu, lek anak sampean takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan to, Bu?" Jawaben, ayahmu wong. Iki sing ora tau Jumatan batin cangkemmu ngono. Lho manusa ki ora salat jan wis ora ning bedane karo wong gendeng. Bu. Bu. Pengen diarani wong gendeng apa wong waras? Wis salat to. Jan ra ning bedane karo wong endeng. Hei. Salat nggih. Rewang maghrib mulih so. Becek aja pas usume salat. Eling-eling. Maghrib dengok budal becek. Kuwi sing rewang jek salat. Mula lek mantu dikai tulisan maghrib kae gawe spanduk sing gedhi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah salat Isya. Piyuh amplop pira sing ucul ki engko. Ya Allah, meh sak jam setengah. Ora krasa lho mulai 6:30 sampai jam 8. Ya Allah, ki enek sing urung tak terangne lho iki. Ngomongne Isra Mi'raj jeung Nabi petuk sapa, nyapa salate kok kari 5 wektu padahal 50 wektu. Wih, jane mening tapi kok wis awan. Apik iki lek diceritakne. Ki apik sing arep tak omongne iki lho timbang mau. Piye diterusne? Jam 8 wisan. Ki apik lho iki. Piye apa sok mben ngundang neh ngene ya? Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihake saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sedaya sing rawuh pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subulana salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khusus zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten Masjid Al-Falah, ingkang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnatid dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.